Noping Bernisias dengan topping keju. Halo Besti, iki lo Besti Bernisias ukurane 22 kali 10 cm ya Besti. Toppingnya saiki aku nggawe topping keju Besti sesuai request sing pesen. Sadurunge tak kayak keju, tak kei lelean coklat dhisik Besti. Aku seneng nggih botol soalnya hasilnya kan lebih rapi, gak jeleberetan ngalor ngidul ngetan ngulon ngono lho Besti. Toppingnya keju ndek samping-samping tak ya Besti ya. Soalnya di tengah engko tak kayak berbagai macam hiasan Besti. Iki tak nih nempel nih tulisannya Happy Birthday to me. Baru aku ngkai hiasan-hiasan liane ya Besti ya. Ben gak kesane engko ngerumpel. Soalnya iki kan keju kesane kebek ngono Besti nek topping keju iku. Tapi hasilnya cantik. Mas yo iki topping keju regane pancet yo Besti 36.000 ae wis entuk kuwi ngene iki. Toppingnya isok pesen ya Besti dirimu. Aku wis nempel nih Oreo, coklat koin niku setoke utuh, setoke tak iris dadi loro. Barone kita kayak choco chip coklat sing super nyoklat. Barono tak kei poki-poki sing biasanya tak tugel dadi loro. Tapi asal atimu aja tugel ya Besti ya. Karena gak seneng cherry, tadi cherry tak ganti dengan hiasan coklat bentuk love Besti ben kesane romantis. Ya Allah, iki mah kok melu mentep bakule lapet aja nih. Lo ya kan wis dadi cuantikin lo Besti mek 36.000 lo Besti wis to bisa memeriahkan hari ulang tahunmu Besti. Oke Besti, bye bye.